Tambi, iya, calon majikan. Yang sudah kembali gabung bersama yang termuda, Spesial buat semuanya. Andi Putra. APM Kertasemaya, APM Tambi yang sudah hadir. Yoman. Terus nyambut gawe Niki diri tuku ketang Iki cerita anak dan kawan Lomba rawit pedes tenan Golek duit kanggo masa depan Golek duit kanggo masa depan APM Tambi, Yoman. Rokok lobot ning serwit melinco Paling abot tinggal anak bocor Masa depan godong kenikir godong korong jadi pikir aku arep iya campur mangan korong aku jujur kowe ra percaya aku jujur kowe ra percaya yo APM Tambi sudah ya. APM Tambi. Maju. Cepet pikir ngombe dawang Joni pikir maraimu man Ope campur kone mbah wage Pantang mundur terus nyambut gawe Pantang mundur terus nyambut gawe Niki diri tuku ketang Iki cerita anak rantauan Lombok rawit pedes tenang Golek duit kanggo masa depan Golek duit kanggo masa depan Rokok lobot ning serwit melinco Paling abot tinggal anak bocor Tuku donat ning Kalimantan Tetep semangat kanggo masa depan Tetep semangat kanggo masa depan Godong pikir godong korong Jadi pikir aku arep liya Mangan campur mangan korong Aku jujur kowe ra percaya Aku jujur kowe ra percaya Hura APM Tambi Salam majikan Bapak Nur Rahman, Ibu Sumiati, yang punya 100 keluarga, yang punya wilayah Tenajar, Yoman. Cepet pikir ngombe dawang Jadi pikir maraimu man Ope campur kone mbah wage Pantang mundur terus nyambut gawe Pantang mundur terus nyambut gawe. Niki diri tuku ketang Iki cerita anak rantauan Lomba rawit pedes tenan Golek duit kanggo masa depan Golek duit kanggo masa depan.
tetep semangat kanggo masa depan. Bapaknya Diva. Godang koro, jo dipikir aku arep liya. Makan jamur mangan koro, aku jujur kowe ra percaya. Aku jujur kowe ra percaya. Joko pikir ngombe gawang, jo dipikir marai mumet. Kopi campur ngone mahuake, pantang mundur terus nyambut gawe. Pantang mundur terus nyambut gawe. Joko pikir ngombe gawang, jo dipikir marai mumet. Kopi campur ngone mahuake, pantang mundur terus nyambut gawe. Pantang mundur terus nyambut